Hung Wangkala Ludra Mas Patih Raja Dewaku ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Arimbe yen kena tak elingake urungna anggonmu daud marang satriya panegak Pandhawa Raden Bratasena. Eling den eling kae ngono trubusane musuh sing jalari Kanjeng Rama Bapa Trembuku tumekaning tiwas. Yen kowe kena dak elingake urungna anggonmu nguyak daud marang satriya panegak Pandhawa. Paraga Trembuku